wong liya sing tetep nglestareke budaya. Kula tak prisani sing nyiksa tiyang nika malah sopane wong-wong budaya sing pun mudhun saking swarga. Mergo saking dikongkon supaya nyiksa tiyang sing nyiksa kok kae bangsane opo? Tukang jupet kamjong kula ki matane. Presiden munjungi cangkeme dukun manten ngikoni raine. Wong nebus kembar mayang. Lapruki sirahe tukang gawe pres jojoe weteng. Wong tukang gawe gamelan nutuki sirahe tukang natah wayang natahi batu. Dalang ruwatan ngetok ana ki.